sedulur kulaki disambat Mang Kodok kalian si Warsina war meeting maki tujuan iki badan nubarakan kaul sing arane pika iya pika punika wau ngandung penyakit lebih sangat dada sedikit badan iki nubarakan oh kalau namung samoten ge bini wonten salah ucapan kula nyun ampuran nyun dikabul sapenedane mawon lah niki wong ora bisa mawon pripun mang padhona ku jangan kene kula mawon kulaku. Bismillahirrahmanirrahim inggih amit sekelangkung pangapunten palamarta jangan dika sepumi wa ingkanganen kula punika dados wakil pengucape mang padha kaliyan si Warniti maksud tujuan niki badan lubarakan kaol. Lah niki si Biwarsina kali ya Biwarniti kali si Mang Pod menggadah putra putu arane si Pika. Si Pika punika mengandung penyakit lebih sangat milari was bisada ingkang tumama boten manggi bisada kang tumama. Dados niki gambar lumping ngundang panggung sakwayang rompuayang dungeng peleman dan apa yang ora warasa lulup gebang pinasuan gegel-gegel tiang anak-anak ngecanten kang boten canten ah no besuk kosya waras mulia jati-jati temun minu ya kaya wingi kaya pengen besuk lamon anar jekit ditanggapaken singa depok kalian diteplok karo dodol wow. Oh. Nikin sampun kesaksenan dewa marawolu juwata marasanga ninian gangge kakian gangge aja nakin-nakin ning dalan perapatan aja nakin-nakin ning plaza gumak bantale aja nakin-nakin ning patane aja nakin ning sapu jogane ini emang toble nusa boten gada utang dewa boten utangakan sekar kentar sekar kentir yang kentar ke namanya kembang yang kentir kebakin yang kentar kebakin angin yang kentir kebakin toya budak lukar gemian dan kembang kiru meletus ing beras kuning selangkung pengapunten niki sakseni pengeluparan si Mang Podho kalian si War kanci kembangga dipun tawurakan kabar.